Wah yo elok tenan yo Mas. Marwakane bawa, suarane cemengkling menika sampun dipun raosi para tamu. Pripun Kang Mas? Swara kok apike kaya ngono njur kathoke rupane apa? Jenengan ki ya umume to ya. Wong swara apik kok hubungane karo penganggo iki lho. Suara apik ki makeme apa, resepe jamune apa lah kok malah bahas laki-laki realistis. Oh bales. Sajak nantangi lho, pengen roh tenan apa piye? Oh mboten. Tenan kok tak tenani lho ya. Mboten Mbak, niku namung gugujikan kemawon. Arep ngerti. Celana kopo sing ngerti Mas Pepeng. Sing ngedram. Ora, aku yo gede cilike matur nuwun karo Mas Pepeng sing ngeterke aku mrono-mrono mau Mas. Jadi aku njuk tulung diimboi ya Mas. Nggih. Mas Pepeng kok nek ora diimboi engko WA aku ya. Kok ulonku dadi dawu ngono Mas. Son kok penake ngono lho ya ampun iki pama aku ngejob khusus son tok ngene to ora? Oh. Kersa ora Mas? Solo son ngono ning omahku. Mas Dalang, Wonten damu Mbak Putri. niki uga nderek dedonga dumateng temanten kekalih. Mas sinten kalian Mbak sinten? Mas Wijang. Mas Wijang kalian Mbak? Mbak sapa mau? Ora. Lah wong ngedep catetan semono gedene iso maca apa ora jane iki? Mata tuwa Mbak Yu. Kene tak wacane. Enggak, Mbak Anggi Tri Saputri. Oh injih. Kalian Mas Wijang kok nggih. Nggih. Oh injih. Selamat menempuh hidup baru. Mugi-mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem nggih Mas Dalang. Amin. Bagya mulya fid dunya wal akhirat. Enggal pikantuk momongan. Hesam ira nyirnake lumrah lan lesu
menika Mas. kala nampi sasmita, ambek Inggih. bilih samukawis sampun lodang ing swasana, ambek bilih risang putra pinanganten badhe kepareng gantos busana, mangke laju kewala mboten sanengga sasmita saking panyipun kadang pambiwara supados mangke mboten tumpang sulu madining pagelane palenggan nika. Enggah, langgamipun dipun aturaken ingkang radi gumiak saking sawetawis. Ora digumya. Nggih. Menapa seragenan? Nderek. Pinak manis duete karo sapa ya? Eh, Karo Mas Dalang. ampun. Ayo lho Mas Dalang ki lho request kanca-kanca. Saya suka selalu menjaga diri dan menjaga hati. Hmm? Walaupun aku dirasani karo para-para ingkang pareng rawuh, Piye? kula nembe sowan Ngabiantara salaman ing wonten regol mriku. Heeh. Biasanipun namung ngertos saking nggen YouTube. Kula dipun rasani salam. Mas Budi nggih, nggih. Heeh. Ndang pun kula liwat. Lho, jebule cathek olomen. Lho, jenengan ki syok krungu ngono iku. Nggih. Lah rumangsamu apa jenengan ki bagus-bagus dhewe apa piye? Kadang kala sok ngoten iku Mbak Ayu. Kadeng kala. Enggak. Berarti anu dadi-ati wae Nggih, ya hati-hati Mas. wala dipun Nggih. aturaken. Enggak. Kala ising kaya ngapa wong nyatane kalekon sebrene angger gandra wakasane malah bangun
matur Nggih matur Mas sembah Dalang. nuwun matur satot sembah lenggah nuwun. langkung rumiyin panjenengan Mbak Putri Nduk.